sapa nyono karya rujiting wardaya dalam lintar dalane pramana seswa dalam pramana seswa prana mulya sumende marang kapurba Mas Uncak, ini kancani anake wedok iki. Ayo. Kaya apa? Kowe enak ya lek wong cilik mak culut wis tekan dhuwur ya. Penak dadi wong cilik. Lah ijolan napa pripun? Kowe padine arep ijolan bojo to kowe? Ah mboten. Sami mawon men. Ha iya. Piye sampean komentare ngerti genduk Lutfiana ngene iki? Lah nggih tasih sehat isih semangat atasipun goro-goro le. Nah, biasa niki yaketen niki pun do sare cah cilik-cilik niku. Lah iki jek melek nggih, alhamdulillah. Nggih. Ya saka semangate iki lho. Nggih. Nggih. Anu lungguh sik gak apa-apa, Dik. Dik. Nah, lungguh kene sik gak apa-apa. Wah. Oh, aku ora lupa. Ora lupa. Kok karane aku. Lah kowe guyu kok. Kowe ora ya. Masa pe guyu terus sing lakoni kula mboten. Nggih. Terus semangat nggih, Dik Lutfi nggih. Pun ngantuk napa dereng ta, Dik Lutfi? dereng Wah, semangate. Biasane teng dalem jam pinten le sare? jam 11 Oh, sedasa pun sare nggih. Enten ngomah jam 11 pun bubuk. Nggih. Nggih. Mas Uncek jam pinten teng omah lek sare? Alah, kula niku sak wayah-wayah. Pak anger dipuk-puk wis ndang turu ngono. Apa ora kuwale to dipupuk kudune malah ora turu no malah. Lah kula turu kok, Pak. Oh, malah turu. Goreng lagi ceke nek. Nembang apa Cahyu ayo. nyobi kutut manggung Pak Cahyo Boy, kutut manggung. nggih Jan iki. Lek pendemunge bar demung ngungkuk kaya ana ngantuk turu ning kene lho, tanding tembok lho. Nggih. Kula gumun dalu punika luar biasa. Liyane kutut manggung apa, Nduk? Liyane kutut manggung, ayo. Liyane ular kambang. dalang sapa nyono Nah, Mas Uncek ayo diaturi munggah, Nah, dituntun, munggah. dituntun, ayo. Nah, nggih. Aku arep ngateki rekoso ya. Nggih. Yes. Sak bapane napa langgam mawon? sak bawane Wah, jos, nggih. Dhuwur iki, ayo nggih. Aku melu grupku kok. Melu grupku nang kene aku. Monggo iki jane si SD kabeh lho, kaya Uncek panggah ketok cilik dhewe ya. Ya Nduk Lutfi, ya. Neno. sang dia ayu rayong wulan pinaksaan bala krami
budaya sari jroning pahargyan kanthi gemelar budaya nonanu kagunan ringgit purwa kanthi dalang kang pinilih mlebet Mataram sapa nyono karya rujiting wardaya dalam lintar dalane prama seswa dalam prama seswa prana mulya sumende marang kang purba kaprae kang nyritakake ujare sendang apet pancurane umyang dadi kembang lambe nyatane keh padha takon asmane kisah dalang sapa nyono diapit kadang kabeh warang kono ambar sekar ambar sari wis bukti suarane andut dipati ing jarang saka kelakon undang dalang sapa nyono maharga dauping putra rayang wulan antalan jaka sulaya rayung wulan nandang brata asmara mriki dalang sapa nyono nalika pranggatot kaca rasrata landang dalang sapa nyono terima kasih Jos, Mbak Jos, Lutfi luar biasa Makasih Mbak Lutfi. Ngapunten iki wonten abade maringi malih saking Pak Dikentut kejeng maringi bebungah kagem Mbak Lutfi. Oke, anak-anak miding kiri
Edut, bae ku 20 kowe. Ayo. Pakde kentut iki juragan setrum saka Bak Kramat niki. Nah, Nggih. karo anak-anak kecil ya. Waduh. Piye kowe? Kowe ngopo nek ngono, Cek? Kula melu grup kok. Iya, yola yo itu. Lah aku di alah, tuas melayu rene. Nggih, pripun wonten dawuh? Saking sinten Mas Wahid sing niki to? Oh alah, matur nuwun Mas Wahid. Oh, kan gulung-gulung dugi mriku. Oh nggih, siap. Mboten sah, matur nuwun, berkah barokah, lancar rezekinipun, lancar usahanipun, keluarganipun ayem tentrem, sakinah mawaddah warahmah. Matur sembah nuwun, piyai kok leh los. Rezeki ya. Nggo sapa kuwi? Kula. Oh iya, lek ngono kok pupuran barang nggih, tapi bayi barang dene. Lho, Kompliti. lah napa kok? Lah entuk kuwi entuk dhuwit semono mosok ora ngopo-ngopo. Teng Mas Wahid sire kan gulung-gulung dugi mriki ning kan menika yahene rasah ngono lho. Oh iya. Oh sing maringi ikhlas apa padha Oh, iya. bau perintah lho jenenge. Oh iya. Padha kuline perintah ya. Boten nggih. Rene saya karo Mbak Birgita. Sebanduan. Ngesake lagune napa? Oh mboten to. Mboten Mas Wahid wah piyayi kok leh los. Ngerti ya aku wis dilulasi dhek ben taun wingi. Oh to. Nggih, iki garing nyai gawean. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 nggih. Alhamdulillah. Ayo. Lunas. Endi sakmu ndi? Endi to iki? Bukek sih terus ngono. Ngapa to? Tlalene lho. Ning ora dhek krunguku manuke lho. Lah cah cilik ora apa-apa, mong lek ngudang anak ya kacuk-kacuk leder ngono kae kan. Oh nggih, ngudang anak ngontri ku anak lanang. Bagian karo Mbak Birgita, ya iki. Iki. Kaya apa? Monggo. Oh, wis nyekel mik dhewe-dhewe to. Wis. Niki Ngono. Niki paring apa, Pak? Dene tapi gunung. Oh, jeneng gunung. Iya. Ngisor ya, Mas? Heh? Ngisor. Aku dhuwure ra ketok nek ngisor iki lho. Iya, ning isor. Astok kowe lho. Aduh, Mak, kok ketoke ra ketok ya, Mak. Ayo, ndur-ndurne. Kaya tremas kowe. Kowe tremas kowe iki cangking munggah medun. Anu, Pak, iki ari-ari nek arkal. Soare-arine arka. Ari-ari kok iso pulah iki lho. Ora ketok dipendem ndek mben. Kayak lanangan ra kajen. Grupku mau wis lunga. Oh ya wis. Ya kok ditutne ngono. Ayo nggih. Niki gua apa, Pak? Oh iya. Oh, berarti sampean jengleng aku karo Mbak Dian, Mas. Kanggo mbak angkat meneh. Lho, ora aja ngono kuwi to. Ben muncul. Kaya sida. Kaya jamu. Ayo sing dhisik, sing iki. Kita loro pengen tak jenggleng lho ta? Iya. Iya, pengen coba ngrasakne. jajali lek wong blasteran ngene iki. Wong blasteran iki lho. Lah jare blasteran ketek karo gajahmu. Iya iki mau. Ayo. Nang, sapa sik iki? Kene sapa kene sik? Kene sik ra apa aku sik. Saben bengi nyawa Krasa urung? Ya ora to Mas. Heh? Ora krasa. Mosok Mas lemetune ra krasa Ora iki? krasa. Kowe iki ketoke ayu nek pati rasa ngono to. Lah saking nggonamu ki saking kecile. Mos. Jaremu cacing. Ngaca horor. Ngaca horor bir kita. Yuk bir kita yuk. Ya. Yen memajang. Hei, yuk ganti kancane iki kok. Oh iya, maaf. Kadung separo. Mong karo
Ayo dijenggleng. Sodok keris sithik, Mas. Iya, Mbak Dian ya. Wah, serap enak. Aku pengennya jenggleng. Pengennya jenggleng aku. Sing nembang sampean. Lho piye to? Jajal sik ya. Jajal piye? Jajal sik nembang. Kembang. Aku malah wedi lho aku. Malah wedi ya. Ekspresi kuwi. Ekspresi ngono kuwi. Lah mau bisu lho saiki wis dadi ngene lho. Semangat iki, Mas, semangat. Ayo, Cak. Ayo, Cak. Kembang. Dian Susi kaya film Sinden Goib lho. Wae. Wato. Malah gayeng kowe lho malah. Ganti aku sing anu jegleng. Oh. Ayo. Lho kowe Mas Depur rene kok. Guna. Iki bakal esuk enek setelan dagelan anyar. Dicek Dian karo uncek iki. Dicek ya mati. Dicek langsung ayo. Yo. Pacita. Anu, Pak, nganggo properti kok, Pak. Kowe sarwi. Kowe sarwi. Kebir kita Ayo. Biar. Panas. Udan. Parian ra. Gak usah, Mas. Hah? Gak usah. Ora to? Kak. Ora. Ora usah mesan. Iya kowe kena ora kowe arep parian ora iso. Ya. Bisu ya, Mas. La. Panas udan. Udan panas. Tidak kira lucune alami. Kowe ngeri ya? Ngeri apa jane? Reakan ya, reakan. Kowe ngeri ya? Ketedun piye lho? Pak Dekendut wis kok ketedun lho. Unjukno mlane. Ayo. Gunung
dadi, Pak. Dadi. Lagi iki ana wong kok menyerah. Wis. Ayo. Ape. Jenenge Banyolane seneng kula. Seneng nek botol lujak-lujak. Seneng kok botol lujak-lujak lho, Jan. Oh, maksudnya awakmu lek ngene alami lho Banyole ora nggih setelan alami. Biasane anggere seneng iki lujak-lujak. Kowe lek lujak-lujak piye, Jan? Ngeten. Ketedun kuwi lho. Ayo lujak-lujak suarane pok ora senengane iki. Gak deh. Yo Yan. Eno manik. Rong. Iya. Nadyan wadon sarwi Swara suling mandang suarane ngetan kali mulon apa satya ning kelakon ngono iya ngono masuk.
Bir. Ki bagian. Nggih. Isih siji kuwi Mbak Mira. Lah, lek karo iki sampean serasi tenan. Mbak Mira bis nih. Bis. Kudu sumber kencana. Bis Mira. Enggak, Mbak Mira Kirana. Mbak Ini Mira. juga salah, walaupun wis pinter, mau cek Mbak Mira wis pinter nyindene sape. Ning tidak pernah lelah untuk selalu berburu. Niku muridnya Mbak Nur Handayani daleme kene iki lho. Weh. Ngono kuwi, nggih. Anak dedeke Mbak Nur to? Nggih. Oh, nggih. Nggih, ya belajar Kenapa? bareng, ayo. Anu ta, nate kalih Mbak Nur ta. Maksudnya tanggapan bareng. Wes Oh, kulino nggih, karo nggih. Mbak Nur kulino. Oh, kulino. Nggih, nggih, nggih. Sekarang ngopo? Ning Nyopot. kali. Ora usah dicopot. Nyopot. Baru tak omongne wah karo Mbak Mira kok terus dicopot katoke. Ndak ketedun. Oh iya. Engko iki diloke ketedun. Arep ganti kostum apa? Mboten, mboten. Ya ini. Ayo Mbak Jumeneng Mbak Mira. Ayo. Mbak Mira, monggo Mbak Mira. Nggih. Jan dalu menika kula kalih Bu Kesi meh ngompol. Lah mbok yo ngompol kok dadak ngomong-ngomong iki lho. Lah anu Meh ngompol. ngekek we. Sebabnya apa? Ngekek terus niku wau. Lah, iya, sebabnya Alhamdulillah. ngekek. Lah niki wonten tuyul nih. Matur nuwun, matur nuwun. Nggih. Matur nuwun. Maksudnya ngene lho, Lek. Matur nuwun, Mbak. Tuyul ki membawa apa ya rezeki ngono lho kanggone adewe. Yo kuwi tuyul pinter. Rezeki salah Enak. enggak mesti duit rezeki ki. Apa? Marai wong guyu ki ya rezeki. Wah, tuyul kene sing goblok barang kok. Lah piye piye? Wis dibayar akeh ora iso golek duit gur mentil ae lho. Oh, Mira pinter ya. Ora pinter niku. Jan tuyule sapa? Iya. Kayak sapa ya? Seneng kira. Tasrif seneng kira tasrif. Ayo. Ah. Nggih. Anu, Iya, Lek. Apa, Lek? niki kan napa niki? Lah niki Yo kon nembang, mosok kon Lah ngundang nggih. awakmu. Anak lagune napa? apa? Oh, duet. Suarane ya apik kok Mas Uncek ya, ayo. Oh, katresnan sejati. Aku manuk manuk. Manut. Iya, kuwi maksudnya. Katresnan sejati. Ah, iya. Ki kagem menika Mas Fahid sekalian Mbak Irna. Wah iya. Mugi tresnanipun langgeng sak laminyo. Amin ya rabbal alamin. Putrine nggih Nggih. dados putri sing salehah. Amin, nggih. Ugi kula aturaken dumateng sedaya para pamirsa ingkang mirsani lumantar streaming YouTube Kuntadi Channel sembah nuwun katresnanipun dumateng kula sak kanca. Nggih, tesih kathah sing mirsani wawon. Oh nggih. Nggih, wonten Pakde Bogel MC Jakarta nggih WA wau. Nggih. Bos Tarno Tania Jaya, Pak Enanda. Nggih. Terus tesih kuatah sangat wau sing WA. Ngapunten mboten saged kewaca. Iya. Siap, nggih. Monggo dipun aturaken katresnan sejati Mbak Mira karo Mas Uncek. Yuk. Kene Dek. Oke, Kakak.
gondeli lho. Oh sing nekeme kono. Oh itu. Wah aku arep nekeme drijiku ra cukup kok. Iso kok neculke. Wong drijiku ra cukup lho. Sing nekem kono. Mas Unjak, Dalam matur nuwun panjenenganipun tetap doa yang terbaik untuk anak kula Lembayung muga tansah antuk pepayung saka Hyang Agung. Amin amin. Mugi bisa dados putri ingkang saged ngungkuli bapa lan ibunipun. Amin amin. Pinter Ya, sekolahipun, nggih. solehah iso miturut dawuhipun tiyang sepuh kekalih. Nggih, amin ya rabbal alamin. Nggih. Kula Kagem para sutresna budaya warga masyarakat ing Laladan Jaten benjing dalu ngantos tanggal sekawan tasik wonten pertunjukan ingkang mapan wonten ing Bale Cokro Kembang, tempat TPS biyen. Ayo nggih, digelar budaya maneka warni ya. Ndara Canaka tutke bapak wis lumaksana. Ayo ketoyo liwat Laladan Ponorogo. Masa? Heeh.